Lah kon iki lho, aku kate mbok beloki kerja, aku ae gotong-gotong kayu koyo ngene kok. Kon iki. Ya wis ngene iki apa aku di Pasuruan ya gak nemu kerja, nang Lumajang ya wis ana penggawean sak onoke ngene. Yes, akhirnya wis ngene iki, wis dilakoni ae apa onoke. Ya awakmu sehat ta? Sehat kabeh. Sehat ya. Nyambut gawe lancar ya. Durung, Cak. Durung. Iya. Ya wis padha berarti. Wis selalu anu tak suwun ya rokok ya. Ngono tok. Iya kate ya apa le? Wis pokok intine kon dadi wong lanang sing tanggung jawab ya. Nyambut gawe ya saken anak bojomu. Percuma kon ganteng gak nyambut gawe kon koyo ontong. Wow, wis suwe rabi, Cak. Assalamualaikum. Salam. Wong iku mulai bingung wayem. Mau, Pak? Halo. Nggih. Lah Mas Kos lo. Oh, Dek Tasya rek. Katenani sampean? Aduh, katanya nang ndi? Wayang aku sing ngomong ngono, sampean katanya nang ndi? Katene warung ibu. Lah, buka ta ibu sampean? Buka lah bendino wis awan ngene. Ora ngono mangsa obo aku nyang warung sampean lho. Sampean ndak tau rono wisan. Iya kangen aku sibuk bisnis tok. Iki ae aku ngenteni apa klien. Ya ayo rono wis. Engko ser-ser aku rono wis. Ya wis. Ben tambah suwe ya. Katene kono ya. Oke. Oke, disik ya Mas. Iya, hati-hati. Kalau ada cari satu untukku. Iya rek, waduh wis wingi gak masuk akal pol nyambut gawe aku. Lah posisine aku wingi ana proyek ndek Pasuruan lho. Garap dam kali sakmono dawane. Bareng wis tutuk sak kilo garap. Mati juragane. Lah terus. Ya wis akhirnya gak bayaran teh apa? Wis jarno wis. Alah. Duh. Mantap. Loh, Mbak Tasya, sehat ta, Mbak? Oh, ini.